Ya Allah, duwe adol kangkung karo bayi nih gontok sapa sewat, Nggo. Tuku gas entek, brambang entek war mancing. Kang. Mungkin dino ngarep dhewe. Nasi rame. Untung enak kudu telo. Enggak enak lah wis sembuh. Mancing iki. Tindani kancane. Mancing. Ya tujuku lah. Ambil rokok, minyak, ini sebalik urung dah, sebalik paling. Jan, nanti ngarep dhewe desa. Mau lanang kok. Ini sik turu paling. Ya, teran. Ini ular kok ini. Mata rasanya. Isuk banget semua. Ayo wonge. Jalan bite. Gua apa nih? Mancing. Mancing mungkin ini balik ngarit kok malah duit nggih mancing. Itu minyak. Orang duit aku wis ra duit. Orang duit tak ora duit. Kenapa? Kene kira duit kok malah arep mancing. Ngurusi mancing kene ngarit kesel dirubung ular malah mancing. Dang. Orang duit. Duit adol anu mau lho. Ya Allah, duit adol kangkung karo bayi nih gontok sapa sewat, Nggo. Tuku gas entek, brambang entek war mancing. Dang. Wong kok jan. Gur duit iki tok lho. Kangkung arep bayam untuk iki. Dienggo mangan kok dhewe mangan apa iki arep mancing. Alah, ra entar mangan apa dhewe ya. Jual rewake ngontok sepintal lah jual untuk iki. Dah. Jan, iki kok dijikne lho. Dijikne 80.000 iki. Enak ta? Enak murid ora. Duit adol bayem. Pirang cetek. Jaluk ditunggu mancing. Lah. Seperti kita ular. Tuh lah. Baik. Ini oleh orang ini, saya ini ramangan.